Sira alun samudra rop ati ubing marutor rawan buntur katuk bosawe Kambyar Sabudala
Dikrong kaya kekono sira Ramandaya pati ana buta guncang Rama Hanuman iki mau bapak Matekaji pameling nimbali marang Senggara Hanuman ya kowe banjur sowan mrene mestine iki ana parigawe kanggo kowe Mayangkara inggih Lurah lajeng wonten wigatos menapa kepareng Jumadung dawuh lah iki ngene iki mau kakekne Semar ngrembug nggone darbe gegayan bakal mbangun desa ning durung rampung ling rembug malah ana dadak anglayane jujalan usuli ya merga Pendhita Durna karo Patih Sengkuni dumadakan teka ning Karang Kadempel ayo kaya sing wis-wis Durna karo Sengkuni mestine mung arep gawe rusak, mung arep gawe petenging swasana. Lah, iki mau Bagong sing wis mangsuli karo Durna. Njur ditundung karo Bagong. Ning sing wis-wis iki Durna karo Sengkuni mesti nggawa Kurawa. Mula kowe iki diwenehi gawean supaya ngundurke Kurawa. Gelem ora gelem mak beteti iki. Nggih Lurah. Wontenipun kula namung sendika lah nek saguh tenan wis kono mangkat
Kurawa diundurke, aja semelang. Mengko aku ya melu ngewangi. Oh nggih, sendika yen ngaten nyuwun pamit nyuwun pangestu. Bala kang tumingal prang campo samya ngedali lirate welete kota walah dalah nganti kleru nggonku suluk sing tak goleki Bagong ning iki sing methukke aku ora pangling kethek putih Anoman iya Kartomarma Parat nuwak Rama ora basa oba-obamu Anoman. Di Bagong wani ngecamah karo bapa Begawan Durna Semira. Bagong kon reak tugele gurune. Ora perlu ngepok koncane Kilurah Bagong. Lan kowe arep gawe rusak Karang Kadempel Anoman sing sago mbabati Kurawa. Babuh arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu dibantanganku pecah siramu babuh ya. Oi. As. Ah. Ah. As. Out. Modar. Ayo. Ah. Ayo, siapa tuh yang nama? Out. Aduh. Oh, God. Ah, ah, oh, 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 Itu
Awet. Woi. Waduh. Ada. Ya. Ayo. Wah, edan ya. Mati. Wah. Tokno adegan ya. As, ut, lo. Ut. Putar kowe. Ayo. Sabato ya Anoman. As, ut. Balik. Ayo. As. Ut. Ut. Put. Anoman, mundur. Aja melu-melu perkara iki. Sing kudune mundur kowe Satama. Wah, monyet dalek jeleh urip untapke nyawamu. Ut. Ut. Waduh. Ut. Oh. Ut. Ait. Wah, yo. Cadak bekuk. Ut. As, udus. Ut. Aduh. Waduh. As. Ut. What? Udul. Weh, Tru. Areng ngopo? Ya basa ora urusan.
Wis, pokoke ning kene anane mungsuh karo mungsuh. Yo, maju dhewe aku. Yo. Wis lho. Ya wedi kowe. Ora. Ngopo wedi? Nah, wis wektune mudhar ya mudhar. Ngono penak kok. Wut. Rodok lunyu ndoyo, rodok lunyu ngene. Ash. Di manjaku mau ki madis itu kok. Oh, nagane ndak. Ut. Mut. Ut. Kang. Kang. Udah kegowo. Nah. Ora apa-apa. Yo golek musone. Aduh. No. Halo, Pak. Senanangan. Arep apa kowe maju? Hah. Wis sapa meneh? Ayo, musuhmu aku. Ah, musuh wong edan lho. Ora guyu. Usang guyu, menang urung guyu iya. Guyu rung karuan menange. Menang guyu no apik wangun. Ngedram bener guyu wangun. Oh, kurang ajar kowe. Ayo kowe. Urung. Ukur. Wis pinter saiki. Telat. Ora. Ayo muter kowe. Recai. Nah, ini kan sing ngedram ra kesel ya. Wah, Gong, aku males, Gong. Mira, bajuke pisan. Syukur kowe. Wah, ra kompak. Kang yo. Oi. Ngapa kowe? Golek duit. Tuh, ya lumayan untuk 200.000. Ya wis yo kae lho, Bapak wis ning kono wis tengok-tengok ngombe es. Ya wis yo rono ya.
mati ya kono akhir ra peduli ya. Wah kejem sampean niku. Mak maju cobi. Mbuh mah. Wah edan musuhe Anoman. Ndek gilane. Ya wis kono gek mundur mbane ning kene mepeti pemandangan. Nggih. Pecah kula men. Wah. Edan tenan. Monggo kula pun ngetokke tenaga jaran. Hush. Ora isin-isin aku ning kene. Nggih. Pecah kula men. Ya kena-kena nggih. Kula semanggaken. Pecah kula men. Waduh. Wah, edan tenan nek kuwi mau. Aduh. Piye? Kawon, Man. Mengesah kalian mbuh mau sapa aku wis lali. Aduh. Pecah waduh. Pecah lho, Man. Boten. Mun boten jaget pilang lho. Ya. Balik. Wis tak kumpal aku kali ngedam. Wis ora aku. Pecah lawan. Wah, musuhe Petruk lantem ilang. Lho niki mlethek. Wah. Gumet. Pecah lho, Man. Kenang apa kowe iki lho kenang ngene iki lho. Bajigur iki. Ngerti ku isih Kurawa. Sampeyan niku nggih omong-omongan kali kula karo merem. Pripun Kakang Durna nek ngaten niki. Kurawa mundur diajar karo Anoman lan Punakawan. Tewate. Kurawa iki pancen jaman kayane tok. Ora ana ututane. Nek lagi mangkat wae kaya yak-yak oke. Tekane nggone dicakake ya mlempem. Lah nggih. Terus pripun iki? Monggo jare sampean awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok arep mboyong Semar. Ning jane mung arep nggagalke sing dadi gegayuhane Semar. Dewate. Kura mang dawuh mundur nekuk penjalin. Oh nggih. Lah sampean pun kula tak golek pinta serayan. Dinggo mateni Semar. Oh nggih. Pun kula manut mawon ning kira-kira kasil to niki. Iso dijagake to niki mangke. Kowe ta? Mang percaya kalih kula. Kula ajeng nemoni anak murid kula, ajeng kula dawuhi supaya ngrusak Karang Kadempel. Oh nggih, pun. Nek ngaten sampean muga-muga iso kasil ya, Kakang Durna. Grus sumbar keter-pater bumi konjeng kumaluduk kundur ketuk lole anakku murid anak Prabu Surasakti. Inggih wonten pangandika ingkang adhawuh Bapak Guru, Bapak Wuremban Durna. Yen pancen slira mesti bekti marang Bapak Gurumu, dina iki ana pakaran kang abot kanggo anak Prabu Surasakti. Apa kira-kira kowe saguh? Inggih sagah Wuremban. Mapan dawuh menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Lah, nek saguh kowe tak dawuhi supaya lumarap nang Karang Kadempel merga Semar saiki darbe gegayuhan bakal mbangun desa. Kabarno gagalno.
nek perlu karang kadempel rusakan. Syukur yen Semar malah tok pateni sisan. Nek kowe kelakon mateni Semar bakal ditampa paswitanmu ing negara Ngastina. Wah, menawi namung menika gampil inggih sendika. Nanging menapa pareng kula nganti wadyabala? Ah ya, nganti ya. Wadyabala sekelares papan ngluruk ning karang kadempel wis. Buta kada budal jempalian. Inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu. Awas.
wah arep ngenani raiku. Wis ra apa-apa. Nyuk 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 nyuk. Nyuk nyuk. Ut. It. Nah. Reng. Oh, wait. Ya. Yu. Reng. Nah. Aduh. Nah, gitu. Ngilin. Ni no nu mat mo nam dulu. Ya, gitu. Ya, ngilin nih. Ikut push. Ya, salah. Entek. Wis, entek. Arep nganggo setanan ora? Nganggo. Ya. Ya setan. Gede. Nah. Loh. Aduh, wah rasa munggahnya ini. Mau sempal gak teh? Rano. Aduh. Wush. Nah. Sak to iki. Wes setan rusak. Setan. Nah. Emang obah sikile to. Loh. Iki lho. Loh. Wah, ramu tuh. Urus.
Ah. Asaga. Ah. Ambah. mati mateni gendruwo lan kala langilani ciciki hila ambune atate mampu Iki demi Teaga sing njupuk tumtuman rokok 2 bungkus. Hati-hati kowe. Kok meneng le? Lagi sakit gigi, Pak. Sakit gigi. Aduh. Pak sakit loh, Pak. Kowe iki apa arep dadi banju? Iya kan, lahir suarane ten ngene iki lho, Pak. Iki perlu sakit, Pak, perih, Pak. Pita. Ora ono apa-apa. Aduh. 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 Perih ya, Pak. Ono apa to? Ora ono apa-apa kok. Waduh. Ora ngajar kowe. Aduh. Iso melok. Pak. Piye? Kok ora lara? Arep mati. Udus. Wis entek. Iki ra iso dicopot. Aduh. Apa nentek pisan? Wis entek iki. Wis pokoke tak entekke sik nang kene.
Munggah Mas. Wis entek iki. Rokok apa neh ya? Ayo. Apel. Monggo. Monggo, Mbak. Poneh wis entek e? Wis entek. Yo. Wis entek. wancine wus madya ratri Sang Hyang Candra Purnama Sidi lintang rarasku manyar angrengganing antah reksa silir-silir
kang samirana brangeng sikombang iku antuk sejatining madu petes manis upos tebu saumpama ocang-ocang ora tetes tanpa bunga petes manis sarwa langit saumpama ocang-ocang yen lo amung samudana nyumet rasa kang samar kakali karminoleh tejaning kakiran toya katongan jajroning sampi manis manis yen ngucap sing ati-ati dadi kanthi nyata bebrayan siruping sang hyang ngarko gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten kacarita amung sang hyang Pertanggapati jumedul saking Brangwetan najan kalingan megolan gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi wis tatas sing kamancan diwasani nengno wau kawusa wancine gara-gara wancine wis gara-gara tumapak ing madya ratri minangka dadi pratandha satriya kang gentur teki Om semedi hamaladi gayo keyonganing kayun kayung-yun mreharja prakawula jroning nagri tatang kantun kang umiring punakawan semanten prabawaning gara-gara nanging gara-gara ing dumadi wonten ing jagating pakeliran sayekti mungkin arya ngurmati jumedulira perpat punakawan catur ing samya gegosikan wonten ing Praramba
riris ado pawonuting ranu manise lingira Gusti Sidat agung ing Narmada
rada mruput rada mruput. Wah, jan bombong aku weruh anakku lanang Gading. Wah, saiki kemajuane luar biasa. Monggo semune ya wis oleh aku lungguh ning mburine iki malah mbrebes mili. Lah kepiye? Lah ora kepiye? Nonton sola iki sak paripolahe kadimburi iki jan wis ora ninggal karo bapakne ya solahe ya lagiane mongko lenoleh ya persis ya merga ya pancen ya titisane Ki Sena Nugraha ya Mas Gading kuwi merga ya kuwi putrane ya mboko sithik reng sesuk ada saatnya Mas Gading mesti ana kesempatan tampil semalam suntuk. Nah, nek saiki ya sementara ya minangkani pamundutan. Ning aku wis oleh dawuh saka Bu Agnes sesuk tahun 2023 panjenengane Mas Gading wis tampa kepiye? Tampa sewengi nutuk tegese wis ana sing kepareng nanggap Mas Gading ditanggap sewengi. Semalam suntuk. Wah, disengkuyung bareng-bareng ya terus iya. Pancen kewajibane awak dhewe nyengkuyung bareng-bareng ora apa-apa le. Sing jenenge wong menek wit kambil ki ora ana kok terus ngerti-ngerti tekan dhuwur mesti sepapah mboko sepapah. Nah. Kaya pengendikane Pak Purba karo pengendikane Suwargi Pak Mantep kae sing jenenge dadi dalang ki pancen yo angel temenanan mergo sing jenenge dalang ki sak bisa-bisa kudu multi talent tegese ya kudu iso apa-apa ora mung cukup sabetan ning ya iso sastra ya ngudi lakone ya nggon dramatike nggon semune ora mung Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.